Arep nyaosi apa? Teko Mbak Ani nyaosi apa? Deng nyanyi apa, Mbak? Ora pecicilan ngono. Teko sing genah sing cetha teko. Yo sampean niku rasane nesu, rasa kenceng, Mas. Lep, yo ngene iki lho, resikone wong dirupa nanggung yo ngene. Nek nyokoti sing pas. Nyokot kok lengen. Mbok dodo. Rumang samu aku neng kene kowe bejajikan. Aku neng omah dhewe, jeblane sampean malah neng kene iki. Hei, bojo apa kok ngono kuwi? Ngerti aku yang tak pegat kowe? Ya pegatan ya ora apa-apa wis. Ya milih jam neng kau dhewe. Kawene urung e pegatan. Mulane kuwi pegatan ya oke. Mas. Aku nesu mau ngedodoan, Mas. Nesu ya nesu no, aja kon. Sampean mau ngaku klambi sing kuwi mau sapa Mbak sapa? Nyimut. Lambemu kok diawak-awak ngene to, Mas? Aku yo ora lila to, Mas, lambemu diawak-awak ngene mau. Nek ketok disik nganggo iki lho dinyereng-nyereng iki lho. Lah aku yo cemburu no, Mas, bojo bakuse kok ngene lho. Lah yo mulane iki sampean iki kudune wis matur nuwun dhe bojo kaya aku, kok isih judat-undat. Sampean ki bojo aku kok rumahku kok. Wong padha-padha le ra nggawa apa-apa kok. Ijab saka masyarakat ora wis matur nuwun kok. Mas. Eh mbok kowe ki omong. Aku wedi karo panjenengan. Eh, Cak. Hei. Ki digenahke. Eh anu. Cak tak piye? Cak. Ola panjen kupingmu bosok. Iki ilate lak ceweng dadi muni. Nih. Iki ngene. Nembange kuwi kutut manggung. Kutut manggung. Iya. Ya padha dimidhangetke kowe rene rapi es. Kutut manggung cara Madura. Wong aku muni kutut manggung kok sampean iwut wae iki. Ngopo to? Ora urung arep genake kutut kuwe. Monggo nggonku ki mpret. Awang kowe iki ngapa to, Mas? Gayamu kaya ngono ki asline kalah karo Pak Muhadi lho. Pak Muhadi ngapa meneh? Ya ning nggonku Mas. Wong iki ketoke wong tuane nek iki ya blok. Blok piye to? Pinganane ki tak tukoke irek. Iki arepku ora ben jeling kok. Aku piye to ya sawu karo mbamu wedok ora ana keterangane. Terus? Aku ya ngono. Mbok apake? Tak tukoke irek ku mau. Terus? Ayo nek irek ra aku jenenge dombe to. Lah karo mbahmu aja manggo kramas e. Lah terus wingi nglintek kayan. Malah sing jegrak ki muni ndase lah. Katekno ning nggonku, Mas. Heeh. Ning prambanan ta Pak Muhadi iki? Nggih. Rambute jegrak. Lah mulane kae lho. Nah iso. Piye siji ki jan wis. Bagus tipek dhewe ya, Mas. Wah, bagus opo? Kuwi ning nggonku ki nek diceluk. Ya kuwi Pak Muhadi ki bagus kelipati ya kuwi. Kok tegese? Ayo, ini piyak ini yang bagusnya kelipatin lho. Aja ngono to, Mas. Langsung, sidik merah nyentel. Sida dipotong bayaramu. Wah, potong gak patah ini, weh. Aku ketok ngene-ngene DC aku, Cak. Apa ya? Aku ngerasa anu rasa gemremeng, Cak. Aku gak harap kita itu uang ini untukku genep. Ini baru ditanda ke. Pengen aneh jangan bisa pesen ke ini untuk ondo. Mas. Halo sayang. Pak Muhadi ini piyai ini anu lu nek dipanggil Pak Ngono mau. Mau. Kon-kon ngakon ngene papi. Aku wingi kleru malah. Monggo sapi aku. Nah iya, kok ngono kok papi ini. Piye to? Apa padha-padha, Mas? Pomane kon milih-milih kono aku, Mas. Apa? Aku iki asline iki mesake lho karo Mbak Mati. Kok mesake ngopo? Wis ngalap nyaur. Wong kok urip ora cetha aku. Kurang ajar, kok nek disotke dadi cacing lho ya, Mbak. Alah, kok santai wae. Piye bagus e kaya ngono, gek wah jan.
Bagus nganggo pideksa iki kuwi. Kyai siji kuwi. Rawuh nek cara wayange kuwi kena dumpamake Durna. Kok Durna? Ngakhir mundur-mundur dur kena. Oh, piyayi siji iki anggar ana piyayi pinjungan wis. Ini parade Kutut Manggung. Pak Muhadi, menika Kutut Manggung kagem nang dalem. Papi. Nelo babi. Babi? Kok babi, papi? Nesu? Nesu? Lah, ngejak kerengan. Piye, piye, lek nesu? Lek nesu, ngomong ngantek nesu? Nesu kena? Wah, aku santai ngomong ngejak kerengan tak sagui. Wah. Amplop lek, tau kete. Mangga, mangga, mangga.
mangga-mangga, mangga-mangga, mangga-mangga lah, mangga-mangga, mangga. Mangga, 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 alah mangga, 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 mangga. Mangga meneh Mbak Yu. Sugeng rawuhipun mas.